Yang ngerti Kecamatan Parang. Kecamatan Parang. Ora. Ada buka puasa apa? Gimana buka puasa loh? Kecamatan Parangge munggah kono kuwi lho. Ketoke ora amel dhuwur kono kecamatan. 5 tahun sabe ngetan ngun Parang kok ora kecamatan. Ada buku-buku D1945, ada saku pramuka, kamus bahasa Inggris berwarna. Walah mbok rasah tuku kuwi. Wajib loh kon nggawa loh. Ayak wae. Aku kok nengkono tumbas nang Mimi. Mau tumbas iki mau anu rahasia matematika lengkap 8.500. Duwite sapa? PT malah. Ora ada duit loh. Semua dianggap. Aku gak sholat nang masjid, sholat nang kelas sing 6. Berat masjid. Aku ralin karo Kalau warna panas teleng-teleng pedese warna 5. 6 pitu loh. Nanti parok nih toh. Sing loro diparokne, sing 5 diopeni dhewe ning omahe wedok kono. Tadi pagi ya marah wedhus barang. Ya Allah. Wah sapine iso kae. Kira tene kalengan ora tuku ya loro-loro telu-telu. Neng kono termasuk murah Mbak Endah kena 28 neng tulisane 30 nek kot mat Mbak Endah kan tuku ga. Masuknya komat. Baik dah tukune komat. Temen tak ngene kok si papat kok kuwi rong komplit. Kakak orang ngajak buka bersama toh. Enak nang omah loh. Nang omah santai-santai sama anak belajar TV. Mungkin harus buka ke saya naik pas aku. Dokter gigi barang neng Riyad Dinims. Oh, nah delok ngerti kae Kak sama kamera kae moncor kae. Mesti nang maling. Kae nang anu kae. Nang cagak lampu. Nah, apa nih, Dek? Kakak ya anu ta? Hah? Nggih. Kilen. Rada kulon Yim. Ya. Ya, mama ya. Heeh. Kek, Kak, Dek, Adek. Mana nih?
aja. Orang ini apa? Enggak. Ngeri. Oh, alah. Hop. Siapa? Salah kayak nih. 10 apa 11? Saya tak bisa. 10 apa 11? 10. 10 cukup tak? 10 ya mbak. Mana anu tak? Kurang ya. Ya mama. Aku pengen es. Tuku es apa? Kenapa? Kalengane tuku nabati ana Yim. Piro? Ini di bawah ini. Ada papan. Ora minum to ndang di anu es krim ke kesuwen to. Nabatine cek padha ta, Mbak? Oh, kok beduk piye to kok? Iki pironan ini? 24. Minum kae lho, Kak. Nabatine sing kuning habis to. Iki Mbak, ben titit Mbak anu sik, hah? Titna sik, Mbak. Mami lezatos. Beli 2 gratis 1 lho, Wi. Beli 2? Nah, iki. Ya wis beli 2 nek no. Nah, Oh dikene kulkas. Gede delenge. Kakak ye. ini jebretnya mama lo enggak kebetulan ini ya. Hmm. Piro nabatine kalek sak kerdus. Tapi ora akeh-akeh kok. Gede. Iya. Kopek nih. Makannya kayak gini. Heeh. Iya, Ber. Sik ta pir? Sik Kak. Sik pitu kok, iya bener bisa sak kerdus. Hah? Sik ta jek didumuk lho. Heeh. Piro? Ada. Piro rega sak kerdus ya? Sak kerdusnya piro, Mah? Hmm? Iya. Iki ijek bukan ta cepet ta. Tuku 2 dapat 1 iki. Delehna anu sik kan lho. Arep mulih kok. Kinder Joy. Wes. Dosa lho Kak engko. Nah kowe ambil minum kok tinggal sore ndang. Wes bikin Kuwi memek kuwi to Kak memekmu. Ya? Gak boleh. Saya apa?
Kedelik nih. Weh, kon dia minum marah gelem mak. Es. Coca-Cola apa merah? Jene kakak itu dia lagi ana Kak. Bolos. Jam 2. Meh mulai nambah wemen, mulai besok. Jam lalu Jam 3. Oh, gantine jam 3. 1 juta. Iya Mbak wis sisan. Itu berarti. Heeh. Wis Mbak kae anyar to, Riz. Mbak. Masa Mbak Ega? Wis Sim. Orang utang ya, Mbak Riz, ora-ora. Badan. Lebih kalau isi mejamu lho orang neng, orang Mbak pikir. Si Mbak pikir orang-orang. Kalau njaluk opah 5.000 lho ya. Sudah. Hah? Omong dhewe. Urung mimik entar tukokno mimik to, Dek. Dan tuku mimik kalau ndak mila, Dek. Kayak posone ndak cepet. Aja halus-halus. Heeh. Tak dulang karo mapak kakak Imang tak kabare sego sama omah. Tambah kuwi Mbak Riz. Menak dadi adek sidokan ya, Dek. 1.381. Pas apa ora kuwi ya? Turahe sak idik ngeturahe ning aku Mbak Riz. Ada turah. Kok iso gara-gara aku no lho. Ayahmu dhewe to kok. Gulone oleh nang ngetan kuwi ya. 645. Heeh. Kira 6 di 50 ta? Rolah sadah nah anu Mbak. Nah tuku. Sebelah ora sisa. Sebelah. Sik pira duit ya? 19. Kerdas kuwi ta? Heeh. Tak tambane regane pira sak ta? Sada. Mas sebelah pira? Kok kuwi ta? 26. Ya wis kuwi loro, nek no aku kuwi loro. Aku kira sapa kuwi? Apel Mbak, jambu merah ra enak. Iki, terus iki. Heeh. Tambah sebelah loro, aku tambah duit pira iki? Apel lah. Tambah. 32. Iki ketan. 51. 51. Hampir 25. Engko nek awake dhewe engko nek wis rada cedhak Mbak, iki urung. Nek awake dhewe ron dipikir. Apa ya apa atas. Biasane ibumu maketne lho. Kurang tekan lho. Udah cepet minumnya, wis tutup lagi loh. Sedikit minumnya.
Gua seralah mimik lo. Terus habis lo jamnya. Es krim. Udah kepengen kayak naik kulkas lo. Ya kira. Lo gulanya diternek gulanya kok. Lah pasti nggak kurang gitu. Ya neng anu kono to. Neng tokone Mbak Emi kono. Nah, plastik lo biasane 10.000 sak ada no kayak saiki ra oleh rego plastik larang kabeh Pasti saiki. tampil. Ya, sak ada ngono lho. Pak bang. Heeh. Yang itu punya perayaan habis malam-malam kan selikur mukanya Pak. Yo, bar maleman. Aku dengerin tuh paling habis bareng malam. Tapi ini dia lagi bareng malam. Duit apa? THR Mami dah. Besok stok. THR Mami. Patang berapa tanggulah mang kita guys selamat. Jadi aku. Aku bener matur suwun nggih Pak. Kowe matur suwun ning Bosari berapa gimana? Enggak. Belum. Terus masuk. Lah ana ya Allah, Bosari kok ngerti-ngerti mana? Yo niki tukang masak, lah kok tukang hati-hati kompor lah lagi tak jerat. Lah kok Pak Dokter anu ndelok. Aku wis ngira lho sing tenan, pokoke nek ra blender kompor ngono. Anune THR-e. Aku ora tuku blender engko mbok menawa Pak Dokter nukokne blender, guys. Blendernya duwe, guys, tapi rusak. Blendernya banyak jane. Rusak. Yo isih kena tapi kan Ini bener blender jamu kae. jamu sapi. Nah, Nah, kok gara-gara ayah. blender entek piro ae batangnya blender oke. Heh? Sing tenang nak baju tak tokokne. Neng the best mat. Aku baju. Mama bajune sik anyar-anyar lho, rasa tuku lho Apa? mama. Bajune sapa? Bajune kakak lagi bar tukokne 4 nelo mosok njaluk neh to, Kak. Lah, aku lo baju tidur tok pas kae. Kakak lo akeh. Bajune pesta. Saya baju tidur. Aku satu. Wis iso komplain saiki. Komplain saya, komplain. Jangan kowe tukokne baju muslim gelem ya tukokne baju ya, Yim. Karena itu tuh kan rak nih kayak rak. Enggak boleh Rok yang warna hitam itu ya. enggak boleh katok. Rok warna hitam sama Jarene arep baju-baju bodoh, yang Jan. bagus Yim. Baju gelem bocil. Aku Yim, THR Yim. Aku juga Yim 1 juta. Ya aku sing wis sapa. Lho kowe iki base kok. Lah iya. Jarene kepala rumah tangga nek punya rezeki oke sama nyenengne anak bojo ya Dek ya. Ora tau wong wis ngono. Mama, kamu rajin duit gak sehari. Mama bisa bawa HP aku mau pasang ekran Bulan. 1 juta rupiah. 1 juta oke men kali kok. 1 juta. Merah. Merah 10 lagi. Iki bakal kapal apa? Heeh. Lah jago ya oke. Hah? Betul ya. Merah 20. Hampir kapal-kapal. Ayam kakak merah-merah. Ini kuline. Jangan dibuka. Ndak. Ndak to. Dokno surungane lho, dokno. Ndak dokno surungane, dokno abot kuwi. Apa, Dek? Mbak Kasti tolong bantu no. Mas, isor sing isor kowe rasur. Bentang piye ha? Lemah kulon kana lho. Aja Mbak banteng, Mbah, gendul iki. Engko. Gendul. Surungane lho, Dek, surungane. Surungane isor sing isor kuwi lho. Berat, Mbak. Ayo. Ngeng. Tur.
Gak rasa ditumpuk ben engko ben ditumpuk Mbak Kasih wis lebokno kono wis. Kono yang kebantian Mbak Kasih engko. Wis ya. Blonjo nah guys. Nyicil blonjo.